nek petuk aku. Tarane botak. Itu gade bae. Iki lho. Sing dikiru bae. Apa disangane lho, disangane. Lho, 50 ya. 150. 50 Pak Bang. Abang, Ngerti. Engko jaluk pakmu. jaluk pakku tak tonyo. iya. Wow. Pikir-pikir Bedino ning kono iki te kamar. Petuk kok Wis ngancam kelas 4 arep pindah nang Madiun. nyapa Ken? Lah ki aja cilik Oh iya iya. SMA. Fitrah heba. Fitrah. Malah jane kowe jane ya arep tak amplop. Engko nyuntikne mondol mencret sedina. Lah ngapa wis ben